pancen kaya mangkono kang dadi kersamu. Tak ganjur wandamu paman. Ah! Oh, ah! Nggih. Gatotkaca mangerti iki pancen titiwahyaning mangsa kala. Pun paman ya aku lan Kakang Brajadenta bali mring mula-mulane. Mati kowe. Mati. Wis ora iso nglawat. Wis dadi regemanku. Kakang Brajadenta wis titiwanci manunggal kelawan adimu Kakang. Wah! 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 Alah. Ya jagat pangestu ngor wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kala bendone ngono lho. Pun Kakang arep matur arep paring dawuh. Guyu ki mergo lega atiku, mergo marem atiku. Ha iya. Gejika rasa dadak aku. Kik. Arep paring dawuh apa Kakang? Arep kejika apa, Kak? Ngene jadi. Sak temene ananipun Kakang larapake Sang Jopara Kadang Braja ana ing Kadipaten Permalang iki. Ya mung mergo nuruti marang bingunge ngrasaku, cunteling pikirku. Munggo kepiye nggonku kudu gagapi lan kepiye nggonku bakal paring wangsulan marang apa ingkang wis tak tampa. Ya kowe aku ingkang nampa nawala saka kadangmu Arimbi ingkang sakmengko isining nawala mboyong marang kadangmu Brajadenta kinemrapta ning negara Pringgondani ingkang sakperlu nyekseni sarta mengestoni anggone Gatotkaca madheg ratu ning Pringgondani. Oh ngono Kang. Iya, kala bendana iya. Bingung iki ngapa to Kang? Gatot iki nek yo anakmu kae nek yo bruyatmu. Mbak Yu Arimbi kuwi iki sulihe wong tuwa, awake dhewe nampa dawuh saka Mbak Yu Arimbi kuwi padha karo nampa dawuh saka wong tuwa, Kang. Mergo apa? Rama Prabu Trembaka wis muyut kasedan jati, Kakang Arimba ya wis muyut kasedan jati. Awake dhewe iki mung kali diwakili wong tuwa, ya sing tak anggap tak budi dadi sule wong tuwa. Kaya Mbak Yu Arimbi kuwi Kang. Iki nek Gatot arep sinekake kaluhur madheg Nalendra ning Pringgondani iki rak gak muru kok nek arep teruske. Parang apa Kang dadi dawuh wong tuwa karo leluhur to Kang. Kabeh iki ancas gegayane mung manggih katentreman. Ha nek apa nek dak bingung ki. Iya Kakang. Apa ingkang dadake bingunge rasamu Kakang Brajadenta? Apa pancen ana kaluputan saka kadangmu ya aku Brajamusti. Yen aku nduweni kaluputan aku sagona nutuh diri kepara aku nampa pidanamu aku ora bakal lowel Kakang. Dudu kok kuwi ingkang tak perkarake Brajamusti. Ana dawuh ngopo kala bendara? Ayo dawuhmu apa Kang? Ngene ya anane Kakang bingung iki mergo aku mawas. Aku ngelingi lelakon lan aku ngerti aku bisa mbedake marang lelakon kang wis kapungkur. Jeneng lelakon kang wis kapungkur kuwi mesti wae bakal dadi pratandha besok kanan sak teruse kuwi kepiye kuwi katemtokake ning lelakon kang wis kawuri. Ning yo aja banget. Masa sing wis kelakon ki yo aja dipikir nyapa-nyapa. Apa? Kowe arep ngungkit sedane Kakang Arimba to Kang? Ha? Kowe arep ngungkit sedane Rama Prabu Trembaka? Iya. Pancen bocah lantip, bocah wasis, bocah pinter.
Kadang siksa atur kaya aku ki. Ngerti aku ki Kang. Saiki kedika aku ngerti, aku weruh apa sing dadi legane kacimu Kang. Nek ora sampeyan sik kedika, aku ora yo ewet prikele. Ada bacur ki Kang. Yo. Brojo Musti kala Bentana lan kabeh wae aku tak bloko. Neng kene iki aku ora mathuk sartane aku duwe rasaku mesar sak jroning atiku. Mergo apa? Gatotkaca kuwi ra turase mungsuh. Gatotkaca kuwi turase mungsuh. Ngeling apa ora? Gatotkaca kuwi putune Prabu Pandhu. Prabu Pandhu kuwi sing wis nyedani marang Kanjeng Rama Prabu Tremboko. Lah Gatotkaca kuwi tedhak turune anake sing jenenge Bratasena ya sing jenenge Werkudara kuwi. Bima, yo. Gatut anake Bima. Jur perkarane apa, Kang? Ngene. Turasing mungsuh sing wis nyedani marang awake dhewe, marang sing wis nyedani marang leluhure awake dhewe. Apa ya pantes sinembah, apa ya pantes pinundi-pundi, apa ya pantes dipengestoni. Sing iki yo, Kang, saiki tak jletrehke yo. Sampeyan ngendika kaya ngono ki mergo krungu kabar sepihak tegese sampeyan ki ora ngejari kasunyatan sing dumadi kasunyatan sing tak satriyane kepiye sampeyan ora weruh saiki tak jletrehke nek kowe sing anggap aku kadang ngundang nek kowe sing anggap aku pinangane kadang brojo nek kowe uga isih kepengin dianggap kowe iki duwe wewenang neruske marang wewengkon Pringgal Jati aku sak macur tak jaluk atur kowe iki daharan ya Kang. Ya arep dahar aturke gak marakne wareg. Saora-orane aku mung kepengin Kakang Brejojojo kuwi percados marang apa sing dadi aturku. Ngono ya Kang? Yo. Yen pancen karep matur marata diake matura, tak paringi kalodhangan. Saiki iki. Lara-larae kepiye kok? Ya apa Prabu Tremboko sawarga iso disedani karo jenate Prabu Pandhu kuwi? Janjane biyen ki mergo saka pokal gawene bedhah siji. Sopo? Sekuji ya. Wis ora ngerti Sekuji Pati Gestina. Mergo kene ya, Kang. Acarane Pringgal Jati karo Gestina ki biyen akrabe ndak ngejane. Tegese piye? Supekete kekajangan Pringgal Jati karo Gestina kuwi wis ora iso dipisahke saka akrabe. Nek mung akrab kuwi plek, nek akrab banget kuwi plek. Kuwi saka rumangkete kekajangan Gestina karo Pringgal Jati. Enggak ngono lho. Mula ki ora mungkin ora bakal kelakon nek Kanjeng Prabu Pandhu kok tegel nyedani karo Rama Prabu Tremboko kuwi gak mungkin gak kelakon. Ora bakalan kuwi, gak ora bakal kelakon. Ning Kanjeng Gestina ki ndek patih julik. Gestina ndek patih dablek. Sing jenenge Sengkuni. Wah, jan Sengkuni kuwi gelandangan politik aku. Kuwi bebayani tenan. Kuwi sing dadekke srana antara kekajangan Pringgal Jati karo Gestina ki cerah. Kuwi sing dadekke Rama Prabu Tremboko karo Prabu Pandhu kuwi bubrah larah-larahe kene. Mau kepengin ngaturke nyamala kekajangan, nyamala kekacingan. Besok lamun ta Pandhawa wis dungkap dewasa lan Prabu Pandhu wis purun kasedan jati, Prabu Pandhu masrahke karepe-arep masrahke kekajangan Pringgal Jati karo para Pandhawa ya Gestina biyen jaman Pandhawa kuwi arep dipasrahke ngersane Prabu ya bapakne awake dhewe napa Prabu Tremboko. Kuwi supaya diteruske le kekajangan aja ganti pisah, aja ganti bubrah. Ning bola-bali ya jeneng Sengkuni iki wong dregil. Jeneng Sengkuni iki wong ora seneng nek menawa kancane bungah. Jeneng Sengkuni iki ora gelem dum-dum nek wis entuk jatah rokok.
Nek kuwi kelebu aku yo bali entuk sak selop ora tak dum ya. Pokoke oke paru-paruku loro kiwa tengen 5 ngono. Lah nawala kekancingan kekadangan kuwi mau karo sing kuwi diganti, dibusek tulisane, diganti surate, diganti nawalane dadi nawala penantang perang. Begitu ditampa karo Rama Prabu Trembaka duka yayah sinipi. Akhire pungkasane terus dadi perang pamuksan. Kuwi sing dadekke larah-larah iki sing ngono kuwi lho, Kang. Kowe percaya ya sakarepmu, ora percaya wong pancen kasiyantane ngono. Nek ora percaya kowe buka serat Pustaka Raja. Nek ngono ditulis kabeh, biyen sejarah kepiye, aku ya entuk atur kabar iki ya mergo saka wis kondhang Prabu Trembaka kuwi seda, Rama Prabu Pandhu kuwi Prabu Pandhu kuwi nyedani marang Rama Prabu Trembaka kuwi mergo kleru penapa siling suruh mung mergo patrape seguni sing ora seneng nek weruh wong liya bungah. Percaya ya Kang ya. Ndak ngesone ora percaya. Walah jagat pangestu karo Bathara jagat kala Bathara. Ana dawuh apa Kang? Walah jebul kaya ngono kasunyatane. Ha ya ngono. Percaya ora percaya wis to. Saiki golek wong sing paling tuwek. Wong paling tua ning jagat ki Semar. Semar ki ngerti kabeh abang ijone kahanan, legi asine kawontenan ki Semar apal kabeh. Ngerti sejarah Kestina karo Pringgondani iki beliau ngerti. Nek aku ora tak percaya ya teko Semar. Ayo yo. Ya kala bendana aku wis percaya marang wong dadi aturmu. Yo. Nanging ingkang dadake aku ora nrimake iki mergo Bratasena nalika semono iku pelakon babat Wonomarta. Wis tega lan tegel nyedani marang Kakang Arimba. Ah kuwi larah-larah ngene. Kakang Arimba le meninggal kuwi mergo pancen wis dadi syarat kekancingan. Nalika semono Pandhawa lawan Pringgondani sing kudu neruske kekadangan. Kuwi pancen wis tumbal. Gak Ding, gak tumbal. Kuwi pancen apa ya Kang? Kodrat ngono kae lho. Kuwi wis ora iso diselaki, kuwi wis ora iso disingkiri. Mergo ngene, rejeki pati jodoh tibane wahyu kuwi wis dadi kodrate Hyang Mahanasa, wis dadi pepestene Hyang Mahawidi. Awake dhewe ora iso selak Kang, gak iso. Kuwi pancen ngono kuwi. Lek dadi Bratasena lek nyedani karo Kakang Arimba kuwi ora mergo mung nuruti hardaning kanepson, mergo arep ngerabi Mbak Yu Arimbi, gak. Mergo Bratasena kuwi jajane wegah nek kon dirabi Mbak Yu Arimbi wong biyen ki ya mik maklum. Nyrengenge utute dibethek. Sampeyan semono kuwi. Nek gajah kena sabdane Dewi Kunti terus dadi ayune sak kecone Bagbasi. Ora jamak. Mula terus Bratasena gelem lah Kakang Arimba sing maju mergo wis ngerti nek Kakang Arimba ki isane telas tulise dalan kasuwargane saka tangane Bratasena. Kuwi lho Kang. Walah dalah. Yo, kalau bendono yo. Aku ki guyu mergo cemeplong rasane atiku malah tukon meneng. Ya digapura aku nek krungu wong guyu ki rada wae, rada serek aku. Ana guyumu kece kok guyumu ki kece. Yo. Yen ngono ayo padha satata. Tumuju ning kedaton Pringgondani. Ingkang ora ana wigati mengestoni lan nyekseni marang anakku ya prunanku Gatotkaca nggone bakal sinengkake ngaluhur winisuda minangka Nalindra Pringgondani. Iya Kakang, ayo tak dherekake besok apa bakalin lumaku tumuju ning Prajanegara Pringgondani nyekseni Gatotkaca. Heeh, mergo iki generasi lho Kang. Nek ora sing teruske Gatot sapa ki njur sapa sing arep teruske Pringgondani?
sing kecap gari kae nek umpama Kakang Mbok Aribi arep madheg ratu gak pantes gak modhok Raja Mak ora jamak lumrah wong wedok kok madheg ratu ya wis nek ngono aja tak dereke Kang sik kala Bendana piye kaya aku krungu aloke para kawula ana daya ingkang munggah ning kadipaten yo tak papake Kang ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ora Bathara jagat urung nganti paripurna kala Bendana nggonipun Kakang lan Siadi sak pirembagan bakal tumuju ning Pringgontan ora pangeling ingkang rawuh munggah ning kadipaten ana ing marpatan Kadang Braja iki nek ora kleru pendhita saka lima kae to Di sing arep sing buri kuwi aja sing tak critake mau hati-hati lho Kang ayam ketawa hati-hati piye nek ketekan wong loro kuwi rasane kaya ketekan begebluk kaya ketiban sabar gelap hati-hati wis nek bukan karo wong loro kuwi virus kuwi virus toeng di yo nanging piye-piye dikaya ngapa ingkang rawuh mrene iki pujanganing praja entut kaya aja maido iki pendhita sekti kaunang-unang iya sekti kaunang-unang lembute ngungkuli tengu ya wis Kang dangunan bagekno ning jawelingku kuwi jaji ya kaya wong liya kuwi sebuka rega kajaji yo kala Bendana sing prayoga lungguhmu kaya wis rapi nun mangke to penemban Durna iya to iki Durna kajan kuwi ora sak delok wasang nun mangke penemban Durna rawuh wonten ing Kadipaten Permalang najan kadipun Brajadenta ngaturaken pudha pangastawa ten pambagiraja mugi kunjung wonten arsa paduka sang tapa penemban Durna ing saka lima lele kentas waru gembal manyar-manyar do nang dengkul suara dadi mana Dik iki ngono ya tuwek Jalan nggih angger Adipati Brajadenta. Kaya ayam kate. Nggih. Antuk pambagirajanipun angger Brajadenta saha pudha pangastawaripun paduka angger Kadipaten Permalang. Sawanipun ingkang abdipun Begawan Durna manggih wilujeng boten wonten langan setunggal punapa. Kepareng kula ngaturaken apa ya nek karo sampean kuwi salam taklim mugi konjuk mugi katur wonten ngersanipun angger Adipati Brajadenta iya penemban wah kala Bendana apa iki kok ya ora omong nek penemban Durna ngendika sepisanan gawe kaget aku wis omong kok kapan lali Kang Durya iki omong aja ngono kuwi, gecak ngono kuwi. Sak akeh sing diloro kaget. Wah, jan ora ngati-ati temenan. Iya, penemban Durna sampun kula tampi damel bombong. Ora sing manah kula. Mboten langkung kaprayogakna. Kalenggah paduka rawuh wonten Kadipaten Permalang. Iya, Ger, angger Adipati. Katodhen sampun mboten kirang sekeca sowan kula wonten Kadipaten Permalang menika. Nun mangke to penemban najan kula pun braja mesti ngaturaken kasugengan sak rawuh paduka penemban Durna wah menika angger braja mesti inggih oh nggih Ger sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa salam taklim kula sampun kula tampi damel bombong diasmanipun ngabdipun braja mesti penemban pun prayogaken rawuhipun kados sampun mboten kirang prayogi Nun mangke menika Patih Sengkuni.
Kula ngaturaken kasugengan sakrawipun Regyanapati. Amit mansang Kalimantabe. Sinabeta ngila-ila tepina saking siku dendaning upacara. Inggih. Sang Adipati Brajadenta. Suwanipun ing abdipun sengkuni ing mlasa jenar mboten manggalangan setunggal punapa sembah kula kunjuk. Regyanapati kula tampi dawa sami-sami. Kaprayogakaken lenggahipun Regyanapati sampun boten kirang sekeca. Regyanapati sarawipun Regyanapati sengguni kula ngaturaken pambagya rarja. Inggih, Angger Brajamesti sampun boten kirang sekeca lan sowan kula. Apa itu? Wilujeng sowan kula. Mboten manggalangan setunggal pun sembah kula katur nggih. Kula tampi dawa sami-sami. Mbah Jurya sembahku katur ya, Mbah. Kok iki kala bendana? Heeh. Kok ora basa karo aku? Kakang-kakangmu, dulur-dulurmu ki do basa karo aku. Lah kok kowe ora basa karo aku? Aku ki nujum, aku ki brahmana. Aku ki pendhita lho kala bendana. Pendhita ki nek sekali, nek iki ya begundal kok. Mara daya ora subasita, wedang loro dientekke dhewe setan jenengan. Bar kowe kodang ngentekke konsumsi terus minggat. Jadi ngapura penebat. Ya nek kakangku Kakang Brajadenta karo Kakang Brajamesti iki iso basa nek aku gak iso. Aku gak iso penebat. Oh, ya wis ya ora apa-apa bakune lari batin golmu ngaturke sungkem ngersane Gandurna. Lahir batin adik. Tampanono ya sembahku penemban. Oh ya tak tampa pangestune kumbacana wae tampanono ya kala bendana. Wis tak gegem janjaki jiwat. Prayogake rawe, Mbah. Kaya wis ora kurang kepenak kala bendana. Patih gelandangan politik. Patih Seguni. Sarawe aku katurke sembah katur ya Patih. Oh inggih. Menika Raden Kala Bendana. Heeh. Raden Intan Payung menika. Ngaturaken sembah kula tampi dawah sami-sami Raden. Heeh. Wah jadi pedake legahe ya Patih Seguni. Inggih sampun mboten kirang sekeca anggen kula sowan. Wis entuk wedang dereng pangestunipun tuku. Agepe jagake jatah. Giablek dene begitu tuku. Astagfirullah. Sabar Dipate, sabar. Nggih Kakang Durna nggih. Nyun mapunten menawan. Damel kejet rasing manahipun ingkang abdipun Brajadenta. Rawuh wonten ing Kadipaten Permalang. Wonten wigatos menapa? Nyun mangapunten, Nger, nyun mangapunten. Sowan kula wonten mriki menika sepisan tuwi kawilujengan. Ngaturaken panuwun. Angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, nanging kula dipun utus dening murid-murid kula iki anak-anak kula pun para Pandhawa, utaminipun ingkang ngutus kaliyan kula menika murid kula IP. Nuwun pamunten. Tegesipun lan jlentrehipun menapa kok wonten siswa IP? Werkudara menika rak murid kula nggih. Lah, lajeng ngutusan kaliyan kula menika bojonipun Werkudara nggih pun arimbi, teges menika murid IP. Rak ngaten. Oh, mekaten. Nggih. Oh malah Mbak Yu Arimbi utusan kelawan panjenengan. Inggih mesti ngaten. Lajeng menapa ingkang dados wigatosipun utusan kelawan ingkang abdipun Begawan Durna. Wonten mriki menika kula namung badhe nglarapaken sawanipun putu kula pun Gatotkaca inggih Prunan Paduka. Inggih Prunan panjenengan inggih menika taksih kalebet ponakan Pringgondani nggih taksih kalebet wayah Pringgondani. Putu kula pun Gatotkaca kepengin sowan wonten ing mriki samangke menapa pun lilani menawi inggih menika putu kula pun Gatotkaca minggah wonten ing Kadipaten. Walah dalah kala Bendana Bekak piye iki durung ngantipun Kakang lumarep ning Prajanegara Pringgondani malah iki penemban Durna rawuh mrene mboyong lan ngandhi marang majaku ya anakku Gatotkaca. Ayo dikepanekake nek pancen arep munggah. Parengake arep
arep matur mbok menawa arep njaluk pangestu. Heeh to, Mbah Durna. Oh, mestine ngono kala Bendana. Aku ya mung diutus dening Mbak Yu Marimbi kina nyuwanake Gatotkaca nang ngersaning para pepundhane ing Permalang. Walaitan ya jagat pangestu ora Bathara jagat. Ora pangling ingkang prapta ning Kadipaten Permalang ya iki ingkang kadharake dening Penemban Durna. Inggih, anakku. Anakku bocah bagus. Anak anungane Ndita bocah mursik iso mikul mendem jero marang asmane wong tuwa Gatotkaca. Sowanmu padha kanthi raharja. Antuk pamujimu slamet sowanku. Ora ana alangan suwiji apa. Sembahku katura. Iya. Tak tampa Kala Bendana. Kala Bendana. Apa? Iki Gatotkaca prapta mrene lah kok tanpa Subasita. Ayo mbok menawa age ora karenane ya ora apa-apa. Kuwi aja njaluk diajeni, kowe iki aja njaluk najan kuwi prunanmu, aja kowe aja ngarep-arep diajeni karo prunanmu. Mergo kowe iki cirimune like, bocah nek karo like ora basa ora apa-apa, ora basa kok lha nggih, jane. Ya wis. Ya, Gatotkaca sembahmu tak tampa pangestune pamanmu Tampanono. Wis tak gegem dadake jimat. Gatotkaca najan aku pamanmu Braja Musti ngaturake kasugengan sak praptamu nggih. Paman Braja Musti. Ora ana alangan swiji apa sowanku sembahku katura. Oh iya. Wis tak tampa tiba sepadha-padha nggih. Ah, putuku Gatotkaca. Eyang Durna iki. Wis sowan wis gek kono gek matur apa wigatine kaya sing dingendikake ibumu mau. Cut. Gatut. Aku ngaturke pambagya raja ya Le, Cak Bagus. Kuwi sapa? Lho. Piye aku iki pamanmu Kala Bendana, mosok lali. Oh, iya. Paman Kala Bendana. Sembahku katura. Tak coba pengestune balikmu ya Le. Wis tak gegem dadake jimat. Paman Brajadenta. Paman Brajadenta. Gatotkaca kepiye nggih? Blaka suta wae. Praptaku mrene iki arep nungka. Sartane aku arep njaluk kamukten marang negara Pringgotan. Nodawing wong tuwa lan dawe yang terbuka. Lamun tegeng lumintir keprabone Nalendra Pringgondani ya mung turas Pandhawa. Mula tekaku eneng kene iki. Praptaku eneng kene aku arep njaluk Kadipaten Permalang iki dijabel. Iki didadekake siji direngkuh dadi siji wewengkon Prajanegara Pringgotan. Banjur sampeyan kudu manut marang apa kang dadi pernataning Prabu Anom Gatotkaca iki. Malah, musik. Alah dalah menungso ora tatanan panus maring jalanan. Gatotkaca. Gatotkaca. Ora dawuh apa? Walah etan. Kowe apa ora mangerteni parapataning Kadipaten Permalang iki mau sayekti arep ngrembug marang nggone bakal nyengkuyung marang sliramu, nggone bakal senengake ngaluhur. Ning Prajanegara Pringgondani, aku wis nyengkuyung, aku wis mathuk, aku wis sarujuk. Nanging baru meruh seragammu ingkang mrapta ning Kadipaten Permalang kowe njaluk kalungguhan Nalendra, malah pamanmu mbok jabel minangka derajat kadipaten. Wah, la edan murang tata kowe. Ya. Seksenana jagat saisine. Ing ngarep aku nyengkuyung kowe, saiki aku mbalela Gatotkaca. Wah. Dadi anteping ning aku. Panjan iki sing tak jaluk. Aku iki drajating satriya ingkang bakal sinengkake ngaluhur dadi Nalendra. Karepmu piye Kaladene? Ayo, panjenengan arep jajal karo pamanmu, jajalan. Jajalan. Ya, watahing satriya. Dadi Nalendra kudu mbedah praja kepara Boyong Putri. Bakal tak tambahi jojo tak kemarus yen perlu gumlundung mestak. Wah,
sembahyang kowe. Ora tatanan. Lah kok wani ngucek marang wong tuane. Aku ki najan to pamane aku pepundhane. Kala Bendoro, apa kaya ngono kuwi bener sing ngomongke? Weh, lah Kang piye kok dadi ngene iki? Eling Kang sing eling. Eling jo Kang sing eling wajan wis jan wah. Aku mau ora wis ngelinge karo kowe to Kang, sing ati-ati nek bukan karo wong loro iki. Sing ati-ati nek bukan karo Dura, ati-ati nek bukan karo Seguni. Takon sing ati-ati, takon sing eling. Wah, kowe ora reti kok, Kang. Kowe ora reti. Kala Bendoro, aja mbok pambengi antepku. Gatotkaca kudu sirna. Ora pantes mengku kebat perintah Pringgondari. Ora murunga sing dadi wisai cangkemmu, Mbah. Menungso ora cacanan kowe, Mbah. Kowe ngrusak kekajangan Pringgondari karo Penjawa. Pojara kowe. Saiki mungsuhmu aku, Kang. Nek kowe arep nyengguyu Gatotkaca, saiki mungsuhmu aku. Deloken kae Kala Bendoro. Wah, lah edarmu malah dugang karo Pringgondara karepmu piye? Wah, sik to, Kang, sing sareh. Ya ampun. Kowe iki wis omongi sing ati-ati omongan karo Durna. Iki piye Kakang Blanja Musti iki piye? Kakang Blanja dadi kaya ngene pambegare. Kala Bendoro. Wis tak antepi aku arep mbalela. Aku ora sudi nyengkuyung Gatotkaca. Aku ora sudi nyengkuyung. Mbuh kuwi pawadane apa wae. Aku wis weruh dhewe. Gatotkaca ora pantes nengkake ngaluhuring Prajanegara Pringgondari. Ora pantes ratu kok sesongaran kaya ngono. Anggepe apa? Lihat. Ya wis. Nek pancen karepmu ngono. Nek pancen karepku ngono, aku tak lunga, Kang. Ning sampean janjane ora reti. Sing tekan kene iki mau ki udu Gatotkaca sing sejati lho, Kang. Sampean ora weruh kae mau ming pujane Durna. Merga sampean wis kepikut. Sampean wis mandeng mripate Durna, mula kowe terus kena panggendam aji-ajine Durna ya. Ora apa-apa nek aku tak tunduk minggat, Kang. Ora apa-apa nek aku ora tak anggap perangane Kadang Braja ning perkara iki tak omongke Mbakyu Arimbi. Mbakyu Arimbi duka aja ngluputke aku lho, Kang. Wah, iblis. Ora tatanan. Yai Braja Musti, ana dawuhmu apa Kakang Brajadenta? Wah, ora ana gunane. Tak kira nggonku nglabuhi marang Gatotkaca. Aku wis weruh dhewe. Tak dugang tak samar minggat tekan lak-laning mega tak uyak kowe. Depate pripun Kakang Durna? Dadi lemblithok karo
Brajadenta dadi. Ah sampean ki nek kon jlomprongke kok uteke licik. Akal bulus. Heeh. Bulus nggo minyak. Senengane kok ora. Satami, Satama. Ah, Satama. Kek salin lengger, salin. Wah, mengko mundak. Angger Brajadenta tekan kene mundak dikeprui. Oh iya. Kedap. Sampun Rama Purban. Kene le mayar. Kancane niku pun kula turuning ilmu kodam. Niku pancen anak kula Satami niku pun kula turuning ilmu kaya bapakne. Dadi iso Mancala putra, Mancali putri. Nggak senenge putri tak pancali. Asa ngomong ora. Demate wonten dawuh Kurawa diketapke, Dek. Nungkal lakune Angger Brajadenta ditutke mbak menawa mengko gawe kisra ning mriki jane. Ah monggo mawon mesti nika bakal dipateni kok kadung-kadung. Ladala paman. Paman Patih Haryo Sengguni. Paman Patih Haryo Suman. Ngawe sanjaning para putra. Wonten ing mriki kula ingkang putra puntur sasana grayadeg dawuh. Paman. Ingkang putra pun Durma ganti kula nyadong dawuh paman. Kalian Kakang Mas Dur sasana sunggane lek boyong nika. Teko mengisrae nggih apa? Oh tak kira nek dheke. Mah tiwas seneng aku. Dur, wonten dawuh Le. Durma ganti. Kaya aja kaget tak. Awe ning kene mergo aku nampa mandat sarta dawuh saka ngersaning Kakang Penemban Durna ya gurumu. Dawuh pripun, Man? Bapak Durna dawuh pripun, Man? Kula tak midanget dawuhe upami cocok kaliyan ati kula tak menyang. Nek ora cocok nggih ampun meksa. Paman semanten ugi kula ingkang putra pun Satama menawi para wadyabala kedah kabidalaken tartentu kula mboten badhe swala. Ya ngene. Iki prenggandani wis kisruh. Prenggandani wis geger. Lho, geger sebabe? Geger sebabe napa, Paman? Ngerti ya? Iki mau Satama kae mau rak wis dipindha warna wujuding Gatotkaca. Nggih, terus wekasan gawe karti sampeka kepiye carane ngobong marang atine Angger Brajadenta. Lah kok kelakon ngono ya, Jan. Aku gumun karo Kakang Durna kok ya iso akal ukile licik jandak ngejone. Mulai iki aku nampa dawuh saka Kakang Penemban Durna, kowe kabeh kudu budal nungka sarta nderekke marang tindak Angger Brajadenta. Nggih. Ora, Mas. Nggih, kula tak nyuwun keterangan. Piye, Dur? Raden Brajadenta niku geger sebabe napa? Kula kok Kurawa kudu nderekke niku sebabe napa? Merga atine kebrangat rumangsa dikilani dadane karo Gatotkaca terus saiki Gatotkaca arep disirnake. Oh, ya dialah. Edian tenan akale Bapak Durna akal bulus tenan ora. Edian. Iya nggih. Esaken dawuh Man.
benjang menapa para sata Kurawa kabidalaken ora ketang ngenteni sambung kabar celok lintang satama wonten paring dawuh budal nembang tengara budaling para wadyabala slendra punapi pelok le oh ngisteken dawuh ngisteken dawuh nyun pamit madal wasilan paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik wah jan wis jan wah watake kagak kaya ya apa wedahe gumun aku wah saya wis bola-bali yo kang kowe caile sira kerja wis diwalik peninggalmu lho kang yo kana kudu jak gede kudu arep laporan kudu jak gede aku golek pitulungan kudu menyang sapa aku kudu ngandake perkara iki kan wis dadi prasetyaku gawe dadi karepku wis dadi ancepku perkara iki tak gawe ben bayari binesu lho Kang Niwang susmana kang adil luwih ana sasmentaning sun jagat pasisaniku Bathara bawana langgeng silugita tanawrat ora mengko dhisik kadangipun Kakang Dimas Setyaki tambak yuda aja kaget tak piji ngadhep ana ngarsanipun Kakang padha kanthir harja sak suwanmu Setyaki Gunawin pasang kaliman nabi sinabet ing laduni dumawing tawang tuwang tepina saking siku dendane Bathara Koko Prabu sowan kula wonten ing Kedhaton Negari Indrawati kepareng wilujeng antuk berkahing pangestu paduka kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ya Setyaki tak tampa pangestunipun Kakang wae tampan ana kula nuntun sampun saged anggen kawula pundi Kakang Udawa Kakang Kresnengkara padha kanthi prayoga sowanmu Winggihan mbok berkah pamujinipun Sinuwun Ndrawati enak niki sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa sinuwun pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Kakang Udawa apa urung marem lehmu gegojekan ya pun dereng apa urung marem le guyon wis dereng ngaten iya Mas kawit mau hura-hura menika dugi semriki kabeta oh ngono prayogane raya ditata atine iki dina pasewakan seba ngersane Koko Prabu Kudu ingkang wigati mangkene Setyaki kula wonten timbalan mangerti ya pun Kakang nampa nawala saka ing Pringgondani ingkang surasaning nawala ya isining nawala pun Kakang kinen prapta ana ing Pringgondani wigatosipun menapa Koko Prabu kedah rawuh tumuju wonten Negari Pringgondani sabab ngene wasana telung candra atmajaku Pringgondani ya kuwi si Gatotkaca nandhang Wiyadi kamangka ora suwe maneh ra Gatotkaca kuwi bakal sinengkake ngaluhur kamangka Gatotkaca kuwi bakal winisuda madeg Nalendra nerusake marang keprabone wong atuwane ya pepundhene ya kuwi Prabu Trembaka Sawarga nanging teka seprene Gatotkaca durung ana trontong-trontong sulak ing pepadang kalamunta bakal waluya nirmala temajati jati temahing mulya mula kang saka kuwi Dimas Setyaki pun Kakang dawuh tutwurya lakunipun Kakang lumawat ana ing Pringgondani nyumur pikanane Gatotkaca sebab kaca paesan ingkang tak sawang ketutupan ora ning salomba kanane Gatotkaca samar Setyaki arak napa kula sampun nyokro bawalan kula sampun grahita saderengipun pramila kathah ala ing sangya para prajurit ingkang sampun sami satata badhe nderekaken dhateng tindakipun Koko Prabu Ndrawati awit karaos sing manah kados dene Koko Prabu badhe wonten wigatos ingkang menika kedah punombiyongi dening saking para wadyabala saking Negari Ndrawati awit
mitrat raos kula sak mangke lampah paduka iki tindak paduka tumuju pringgondani mriku badhe wonten perkawis utawi lampah ingkang ageng Koko Prabu pramila lilanana samangke ingkang rayi garba ruji ndherekaken tindak paduka kanthi laku dampyak irit padya bolos gelar sepapan ora sah nganti kaya pringgondani kuwi kurang wadya bala ngono lho upama arep dumadi peperangan ya wis men pringgondani kuwi nek ngaten mboten siyos kula padosin ora sah tok golek ana yarek nggih apa menapa to musuh kuwi lho oh tok golek ana ya malah kowe ming kelangan rokok iya to oh iya wis tak dawuh lajeng bincang menapa mangkatipun Kang Rayi marta diagetut wuntat lakunipun Kakang Dimas Weh lah aku ana wong do arep plesir kok aku ora dijak karepe piye. Ora dijake saora-orane mbok dipamiti. Wah jan. Nguciwani ati temenan. Ih, nggih sinuwun. Namung nderekaken kemawon kula tak tenggo kanton Praja Negari Ndorowati sinuwun. papan senengkang malih sandang malaikat kodhek mok simbar coco nyuwun pamunten mboten pangling mriku Kakang Mas Kala Bendono wis wah bejo aku ketemu slirane Yayi Mas Senjaki Kakang Mas Kala Bendono nembe kemawon kula arsa tuku jonten Praja Negari Pringgondani anjing Pringgondani lah ya bareng ae cek aku ya arep rono lho wis arep turu bar kopi obat badhe ditonton Pringgondani heeh wajan wis iki jan kahanyane geger semenyan iki geger sababipun menapa aku diuyak Kurawa lah pedhagan olo wajan wis bejo ketemu siang iki jajane aku iso aku njurke Kurawa nek ora ana gunane ngopo aku kancep ana omah aku dhewe sing tuna ngandel ora ngaglah nggergancang kaya ndro mentrang kaya gendheung nganti kaya awak iki gedhe-gedhe nganti kaya awak iki dhuwur-dhuwur Wadyabala Kurawa sing separo ngetutke Brajadenta sing separo goleki Kala Bendono ben aja ngasih tekan Pringgondani gawe kisruh kanan. Lah kok sing ketemu kok malah iki bungkek iki. Aja kok kiancangkem Kurawa tekan kene arep mulo sara karo Kakang Kala Bendono. Aku sing ora nrimake. Ya. Apa wis serep nyawa kowe parat? Indah apa sita? Indah. Iki gosek. Iki. Pengen ngejalke pusaka gosek. Perang sing wigati dhisik. Arep nyoba karo aku apa kepiye? Wah, dalah ora minggat. Sarta ora gelem ngulungke Kala Bendono dadi bantane Kurawa. Apa kakone ngene marganing patimu? Para maju ora bakal tak tinggal najan to amung sekilan nggon koncat. Babu. Babu arep apa? Wah, lah dalah menungso ora tatanan. Kebo punuk golek pasangan merangi tatal ngraji awura. Jiwa babegalan Brahmana pati kantaran bau cekel sabuk milang tatu gasik-gasik gejoteng mati kowe apa aku sing tekane pati parap para maju
Aku ora bakal lunga saka ngarepanmu yen to dapurmu durung dadi kuwanda. Walah ora minggat kowe tak kebiri, lo jual gua beli. Maju seret tekan Papuabu wadamu dadine. Wes, aduh. Woi. Indah Wasito matane sahabat Indah Wasito, Indah Wasito, Indah Wasito, Indah Wasito, Indah Wasito. Saking ngobrak-abrik Kurawa soto war maju nyoba piye pengen pecah dasmu. Wah umuk sesongaran kowe kok kan sumbar marat anggepe kowe meng anak jaran cangkeme ora usah bengak-bengok. Edan Indah Wasito, Indah Wasito durmo gati cangkeme meneng. Acu
Aku ki go nyusul nih, Mas. Ha, hit. Multi mau. Ha. Wei. Ha. Dah masih dah. Put. Wah. Wih dia. Ah. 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 Wih. Oh. Ah. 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 Ong. Wah. Setyaki kaya kendel-kendel lho. Arep nyoba piye? Kepruk godhog. Pecah dadi 9. Jajalan. Indah wasita, indah wasita. Indah wasita, indah wasita. Ora jane kowe iki keneng apa? Gak apa-apa. Persis. Kok munamuni ngono ket mambengi lho kowe iki. Pusakamu ki apa ya tak gawe ngono Lek. Kapale, piye sing kaya sampean? Indah wasita, indah wasita. Prek. Wong ora melu ya sida kenek jenenge. Aduh. Piye kar sengle. Bapakku Lek, pantem sisan. Itu ya, kowe iki ra Kurawa. Bapake Kurawa iki Destarastra. Aku muni kar. Mbah Dur. Aku tak susul ki Mah Mumet. Buntu sirah. Hanya apa? Garapan 3 tahun urung dadi-dadi. Nganti tak gawa rene. Nganti tak nggo nyambut gawe dhisik. Ini kekane disilih dalange ngundang ning tak penging. Sapa? Lah. Piye? Ngerangket Kala Bendana kok ora iso, ora jedhak ki karepe Kala Bendana apa? Sing nyegat nggo Sencaki mok Kala Bendana. Wes Sencaki nyanyi. Senengane to ora. Kowe nek nyambut gawe iki sing ikhlas. Pokoke kula mangkat mergo butuh. Ya ngono kowe. Mula kok mbek-mbekan Kurawa iki. Saiki aku tak takon, Dur, halo. Kowe mangkat mergo butuh. Wis padha wae. Citraksa tak takon. Pripun Lek? Kowe mangkat mergo lahir batin ngrungkepi kewajiban. Nek kula ya cetha kenal lahir batin. Beda karo Kurawa-Kurawa liyane. Abang awang barang. Pun pokoke mengki nek kula pun janji sabar ngono ora kesusu. Kula niku lahir batin labuh budaya Lek. Oh ya apik, aja kaya Kurawa liyane. Mboten. Nek ngono kuwi tak dawuhi perang sagu. Mbok modar nek sagu. Wandek puna
Lai menen lak Mahmud nanya. Druhun wah. Aku wewe sing maju. Bali nyaron. Ngapa kowe mung arep ngetokke pusaka Endah Wasita? Enggak masih. Ah wis ah. Aku aku kenging karo bapakku Kono aku ngetokke pusakaku mah bapakku kewirangan. Tak ungkule bapakku. Edian semangkan ora tatanan. Pripun kersane man? Laporan Kakang Durna. Medal pundi? Yojo wae. Iki napa? Bar maju perang kowe ngger. Nyuwun bayaran kedah double. Bayaran apa? Wong kula pun sampean dapuk dadi Gatotkaca. Niku wis tombok sirah benjut sisih kene. Sakniki gentenan sisih kene. Cerak kuping nggon pilingan. Lah iki ngapa? Mboten nyono babar pisan. Wadyabala Kurawa ingkang sepalih ingkang kajibah ngrangkat kalimun Kala Bendana lah kok jebul tinemunipun dipun cegat kalian Sencaki. Pramila sakmenika kula nyuwun bayar double. Ora le tak takon le. Pripun? Sing ngakon kowe perang musuh Sencaki siapa? Hah? Ora ana wong ngakon kok. Kowe maju perang iki ngapa lho? Wong tuwa trembelane tenan iki. Aku iki bapakmu ora tak umiswi kaya ngono kuwi. Lah nyatanipun kula dados pirangane Kurawa mriku tartentu kewajiban kula ngundurke mungsuh. Lah sak menika mungsuhe rak Sencaki. Lah londi? Pundi bayaran kula? Mbok ya ora kaya ngono. Nyambut gawe iki sing lahir batin. Niate aja nyambut gawe ning nindakake dharma. Dharma wis ora ana. Agi urung suwe 40 dina. Ora usah sing-sing kowe. Mangkean. Utawa nyasaki kancane. Kakang Durna niki pripun tlandeng tang. Pripun dejune? Wah niki enten wong isra. Sapa? Sencaki mboten nyono babar pisan. Wong niku wong liandrayan kok iso ngrungkepi kaliyan Kala Bendana. Ah, nyimpang marga neka pencalin mawon Depate. Aku kaceke panyuwun yo, Yayi Mas. Kakang Kala Bendana iki. Kula aturi nyawang Mas paosaken. Kurawa sampun sami nggulung gendera. Niku gamane pun dadi raket sedaya. Iya. Ajane ora tok tulungi pula wis. Diebu-ebu karo para sata Kurawa. Sampun perlunipun bidal tumuju wonten ing Pringgondani. Yo ayo tak dayake. Jenidreng kakangku nggon murawuh ning Pringgondani aku ngaturake basaku katura. Iya. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ora ana jamak lumrahe ning atas iki kahanan tintrim. Siadi tak kira ora susah dadak ngaturake sembahmu nang ngarsanipun Kakang. Yo. Banjur kepiye lelakone Gatut? Wah, seprene durung mundhat. Slolololobah. Samirana datar lumampah. Huras sampean menika
Adat saben nek nggodhog anake, adat saben nek nyetak generasine niku disambleke, didugangi, dikeplaki, disuduki. Terus disate. Ning kok benten nglawan padatan. Niki Ndara Gatotkaca nandhang gerah kok sampean ketoke ya melu lungkrah niku pripun? Ya pancen Gatot iki anak sing paling tak tresnani. Yen to dulur-dulure Gatot liyane Gatotkaca mesti wae yen to awake ringkih. Wah, tak dukani nek yen to Gatot ringkih. Aku ora nrimake. Tur meneh kabeh iki kena ngopo dadak sinandhang dening anakku Gatot kamangka ora suwe meneh bakal sinengkake ngaluhur. Iya Kakang Semar mbok yo ngerteni. Kepiye seranane mungguh Gatotkaca ya tetuka iki bisa waluya nirmala temah jati. Jati temaing mulya waras wiris kaya wingi uni. Apa ya bakal kelakon sinengkake ngaluhur madhep Nalendra kok kaya ngene kahanane. Koko Prabu mbok kula nyuwun pepajar. Ditiwang wahyaning mangsa kala. Gatotkaca badhe sinengkaken ngaluhur masa inggih kados ngaten kawontenanipun. Walah jagat pangestu ngara. Yayi Ratu. Mugi dados ning kawuningan negari Pringgondani dinten sakmenika nedeng nandhang pepeteng pramila menika ingkang dadosaken sabab sarta jalaran anak kula pun tetuka nandhang wiyadi. Sampun to kula aturi pitados kaliyan Kang Raka Ndrawati. Anak kula pun Gatotkaca saged mulya menawi pedhot ingkang nglimputi Purayagung Pringgondani punika saged sumingkir. Saiki kapok kae alun-alun. Kala Bendana aja ngapusi. Mbak sumpah yakin aku yakin kaya bayi yen ngono watake Brajadenta. Kau caci kaya kaya cokayan putut. Ndara kala bendu, kala bejaya. Ya jiret Bagong iki. Teng mriki. Heeh, Bagong. Yo kaya. Kaya wis sakiti pun kayane Gatotkaca. Tut. Tut. Tang dreng. Cah edan kae udutut sing kuwi. Werkudara, Jlithek kakangku apa? kowe iki kepiye? Kowe iki wong lanang sing kepiye? Weruh garwamu ya bojomu maju. Sajak kae arep ngendhake marang kamurkane Brajadenta. Mbebayani wong wadon lho kae wong wadon. Jlithek Werkudara piye? wong wadon kae biyene dudu wong ayu kaya ngene. Nanging pancen biyen wujude ngraseksi. Menghina fisik. Lah nek moh kula penane Ndasmu kowe. nika niku garwa, sigarane nyawa. Lah nek sing siji nyawane ilang, terus pripun sigarane? Nyigar meneh. Wah, aku wegah melu-melu, aku wegah cawe-cawe iki perkarane wong Pringgondani. Dudu perkarane Werkudara. Ning pripun-pripun? Cerewet. Iki. Lolo bah tak manut wae aku. Ning kula tak matur nggih. Kula tak matur. Napa lajeng ditoke ngoten mawon? Napa lajeng dijarke ngoten niku mawon Kang Putra? Mboten ajeng budidayake, mboten ajeng digoleki srana waluya nirmala temah jati napa pripun? Tegese piye? Ndara Gatotkaca niku lho. Sampeyan niku nek ngelulu kalih Kang Putra ora ana ajine, satriya karo cacing kok aji cacinge.
pancen bener omongane Semar. Gatut. Gatut. Pedhotno pamanmu yen pancen kowe calon Nalindra sing sejati. Sampeyan iki naro bojone ora patiya ngeman karo anake kok kaya ngono. Ndara Werkudara niku anu kok. Pak, mbok putumu kae kon menungse. Oh ya ngetutke aku wae lah. Nek kalih bojo niku ora ngeman ibarate bojo ilang iso rabi meneh nggih Den. Yo. Ning nek anak ilang Ayo ora. sampean iki. Nengane ora. Ya yen ngono ayo disawang kaya ngopo babaring lakon iki Kakang. Monggo. Suramrata Jayaprata imbayan padha-padha. Amuk wong mringgondani. Amuk Pandhawa. Gatotkaca ora pantes ningake ngaluhur. Ngono kok diagol-agolke. Deston temen. Ora gablekan nyali. Gatotkaca nek pancen watake satriya. Ngaku duwe watak, duwe pambegan Nalindra, jare arep dadi ratune Pringgondani sing methuke kok mbokne. Jirih getih wedi mati. Ora wani ngadepi marang Brajadenta, ora wani ngadepi marang mamane Dewi. Pancen kaya bayi pambeganmu keparet. Ora nyeruk marang mbakyumu kowe. Ora nyawang, ora mawas marang dirimu. Ora ngajeni marang wong tuamu, aku ngene-ngene asule wong tuamu. Dikepiying wae dikaya ngapa wae. Kahanane Gatotkaca nggone bakal sinengkake ngaluhur. Kuwi sing ngersake kawula dudu kok mung perangane sedulur. Yen kawula wis milih lan kawula wis percaya marang panguwasane Gatotkaca nggone arep dadi ratu, sedulur kok nyanak-nyanak kaya-kaya ora nrimake banjur gunane apa paseduluran cerewet. Aku wis ora sudi ngeman marang kekadangan. Aku wis ora sudi ngeman marang paseduluran. Ora ana gunane. Nyatane apa? Aku mung arep mbukteke yen to Gatotkaca kuwi turas mungsuh. Guwa garbamu tau kanggonan bayi sing kuwi dadi pambegane mungsuh. Hei! Hei!
lajeng Ibu Arimbi kenging menapa teka kados mekaten kawontenan paduka Kaca anakku wis ilang nalare pamanmu permalang wis ilang rasa kamanungsane nyatane lagi bumu wae ora diajeni aja meneh kok kowe yo lajeng kados pundi menapa kedah kula lajengaken anggen kula badhe mantep Nalendra kabeh mung gumantung marang kodrat lan pepesthening Gusti jerenggonmu bakal madeg Nalendra mesti duweni anteping tekad kepengin maloyakake sangya para kawula ya ingkang disuwun kabeh mangya raharja ora malangan suwiji apa kabeh mangya rukun kabeh mangya tentrem kabeh ora ana ingkang padha regejegan anane mung matsinamatan daya dinayan ya senajan to sira urung madeg Nalendra nanging pun ibu matur kanggo yo ngene dawuh karo kowe ya betek-betek lehku tresna lair batin karo kowe nggih Toto kalono kalaya takut maringgut siung nyongkang mawinges-winges kara rupane kakiri-kiri sindung rewot bayu bajra Latalahung Dewan Kala Rudra Maspati Raja Dewaku Om Bawana Langgeng Sinunggita Tanamrat Latalah lah kok kaning ngoyo timen kahanane anak-anakku biyen tak tilar murut kasetan jati kuwi pandung aku mung supaya padha rukun aja nganti ana regejegan nanging iki Mbak Yowadi kok padha regejekan kaya ngene ming perkara rebutan derajat pangkat kalungguhan Kanalendran. Ora ana gunane, ora ana pedahe derajat pangkat kalungguhan Nalendra kok nggo rebutan. Gatut Ger, putuku tak seranane tangiya. Iki bocahe. Ayo. Kowe jare arep madeg Nalendra ning Pringgondani langkauna dhisik kuandane pamanmu Permalangir. Nyuwun pamunten Paman Brajadenta. Sejatosipun kula piyambak ugi mboten kepengin mengku kebawat keperintah Pringgondani. Nanging ingkang arsa nyangkaken ngaluhuripun Kang Putra pun tetuga menika para kawula kula namung ajrih nampi waing jawata menawi kula batal lan menawi kula nyelak ikut dhateng pepesthen. Alah cangkeman, ayo kowe bayi wingi sore ora sandisi karo karepane wong tuwa, ora sandisi karo keparenge wong tuwa,
negara wewenange wong tuwa bayi wingi sira ora kena melu-melu. Kersa tuwa paman Brajadenta. Menawi kalenggan negari Pringgondani kedah kula pasrahaken dhateng panjenengan Wangsa Burunga. Bah. Babar wisan kowe ora duwe wibawa kasatriyan kowe. Yen mansen kowe duwe watak satriya, kowe ngaku duwe bawa laksana minangka Nalendra. Jajalen maman mulih. Yen manjen kaya mangkono kang dadi kersamu, tak ganjur kuandamu paman. langit kelap-kelap katon lirik kencang ing alis Sri Sang Mawe Gandrung Sabaran Kadul Wukir
Wala jagat pangestu Ngorwaya Bathara jagat. Nggih. Nggih. Gatotkaca. Mangertiya. Mangertiya iki pancen titiwahyaning mangsa kala. Pun paman ya aku lan Kakang Brajadenta bali mring mula-mulane. Nyuwun pangapunten paman. Sareng kula midhangan pangandikanipun paman Brajamusti. Teka ndrodhok salebetipun manahipun keputra pun Gatotkaca paman. Ya. Mangerti ya nggih. Mangerti ya. Apa sababipun paman matur kanggo ya mangkono? Ya pancen sejatine pun paman iki sejatine titah pujan. Titah pujan kuwi tegese sejatine aku wujuding aji, ya wujuding kasekten ingkang cinipta wujuding menungsa rineka jalma. Temah aku isa urip ning Madyapada nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan. Nalika semana ingkang nyipta pun paman ya kejaba ya mung eyangmu ya Rama Prabu Trembuka. Mula ngene. Sejatine Kakang Brajadenta kae ora mawas. Sejatine Kakang Brajadenta kae ora mangerteni sarta ora eling. Lamun ta iki titiwanjinipun paman bali dadi asal mula-mulane. Kanjeng biyen ingkang mejang aji Brajadenta Brajamusti saka Eyangmu Pandhu. Mula baline ponang aji ingkang rasuk wayah saka sawarga Prabu Pandhu Dewanata lan padange Pringgandani ditumbali saka guru Pringgandani nggih Gatotkaca. Marata Dyaki samaptakna rasamu. Epek-epekmu ingkang iring kiwa. Epek-epekmu ingkang iring kiwa nggih. Marata Dyaki. Regemen grayangen dadanipun paman. Nyuwun pangapunten. Sejati kula mriku mboten kepengin sinengaken ngaluhur wonten ing Pringgandani. Wela. Kowe iki bocah kudu bisa mikul dhuwur sarta mendem jero marang apa kang dadi dawe wong tuwa. Mboten paman, mboten wonten ginanipun, mboten wonten ginanipun menawi kula mateng nalindra wonten Pringgandani nanging kula mboten sineng nguyung, nanging kula mboten pun sekseni dening paman kula ing Permalang. Nggih ngerti yo nggih ngerti yo. Pun paman nggone bakal manjing sajiga marang anggamu ya iki wujud pasengkuyunganku nggih. Kacarita ginrayang jajane Sang Brajamusti dening Sang Tetuka. Eling-eling yaiku papan dununging aji Brajamusti kang sejati. Duk kunane kang mejangake ngelmu ya wujud aji Brajamusti lan aji Brajadenta. Duk kunane Sang Prabu Pandhu Palamila baline ponang kasekten ya saka trasing Sang Prabu Pandhu. Katemah saya alit Sang Brajamusti nganti sak mrica binubut gedene ical kakedhepaken dening Sang Raden Gatotkaca manjing ing epek-epek iring kiwa sigra jumangkah Sang Tetuka wau.
menawa iki pancen labuhane wong tuwa. Yo, aja ngasi gawe ku jiwaku. Wah! Isih durung kapok kowe parat. Isih durung kapok. Paman Brajadenta. Kula dereng mundur awit taksih wonten jawata ingkang melas. Ah, apa? Wis ora iso nglawat. Wis dadi regemanku. Wis dadi regemanku. Kakang Brajadenta wis titiwanci manunggal kelawan adimu, Kakang. Wah! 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 Alah! Wah! Alah! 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 Gatotkaca tetungga kir urunanku apuranen dosanipun paman ya nggih apuranen dosanipun paman ya sayekti ing atasipun paman iki mung wujud aji kang sayekti lamun topun paman nyengkuyung marang sira sayekti iki bakal mimbuhi kekuatanmu nggonmu madeg nalindra ana ing praja Pringgandani. Iya sayektipun paman wis bisa mawas nggih kalamunta kabeh iki wis titiwayaning mangsa kala nekani Gusti kang paring pitedah Gusti kang paring kodrat lan kang gawe pepesthen ya mung wanter welinge pun paman yo nggih. Wanter welinge pun paman. Tak jaluk nggonmu madeg nalindra aja gawe cuwaning atine para kawulamu. Pun paman mung bisa mengestoni lumantar nggon amimbuhi marang kekuatanmu. Bawa Laksana Rahayu kowe sak kawulamu ya nggih. Gatotkaca putuku nggih. Putuku Gatotkaca kena ngopo kowe bakal sinengkake ngaluhur malah ngengleng bingung kaya ngono. Lah dalah.
ngono pancen kudu bawa leksana. Aja mbancine silatan karo kawulamu kudu tansah adil para marata. Aja duweni pambegan sarta aja gawe perkara ingkang ndadekake cubriyane kawulamu ya ngger bone yang titip negara Pringgontan iki. Wah. Kakang Semar Selolololoba tak sawang kahanan wis katon padhang terus rada mbleret pak netes enten Kurawa niku. Gatotkaca Kula enten paring dawuh Prabu. piye? Lelakon kuwi yen dilakoni rak ya kepenak to. Oh iki saestu cemeplong rasing manah kula. Yen namung kula taksih sungkawa menggalih kawontenanipun paman kuling Permalang. Kuwi pancen wis pesthi ning kodrat kaya mangkono. Ayo saiki sineksenan kawula sak isine Kakang Semar. Pripun? Kairing Monggang sampeyan wini suda madeg Nalendra. Sampeyan wedeng sing wisuda. Kula tak nabuh bendhe. Pung jerpung gupung jerpung. Kakek putuku Ateng. Tetuka kairing Monggang sineksenan para kawula iki sawangen pateng gruduk kawula Pringgondani kepengin nyekseni nggonmu madeg Nalendra ana ing praja kene Gatotkaca.